kaya aku karo kanca-kanca iki ngrumangsa nek kabeh tembok iki oleh digambari. Waktu kuwi ya karena ning ndi kok akeh gambaran terus akhirnya ya disambung karo Binal Jogja waktu kuwi 2009. Binal Jogja terus dapat izin. Oh, Binal Jogja waktu kuwi Jogja Jamming. Jadi sak kota Jogja iki oleh digambari. Ning nggawa surat. Nah, surat iki surat sakti lho. Kekancingan. Arep gambar opo ki weruh tembok nggawa surat kuwi. Resmi ke Pemkot to, resmi to, Dinas Kebudayaan kae. Resmi. Jadi weruh tembok ning kono kae. Mandeg gambar. Rekoni resmi bawa surat ngono kuwi. Tapi memang aktivitas waktu kuwi bengi iki urip banget. Oh, jadi positif malah ya. Iya, setiap bengi iki ono wae sing ono klitih tapi. Ah, sing klitih hak dhewe. Klitih tembok. Ora golek musuh, golek tembok.